Apa? Padane aku kutut kok piye caket-caket ora. Ora entuki ponakanmu dhewe lho. Ayo. Aja iki ponakane ae dhewe, aja mbok jarake ngono. Ayo. Aku mah tak sunati lho sampean. Ponakan butuh-butuh ayo. Salahe dipepetne aku terus. Susu ya ingin aku ayo. Ini warga masyarakat ing Bulusan piye, Bir? Nggih, kula remen sangat Pak Dalang. Kita di sini beberapa kali nggih Pak. Kula Pun bolak-balik. Bolak-balik nggih Pak. Nggih panggone nggih sami penontonnya nggih sami sakmenten iki, Kak. Pokoke setiap tahun niku pokoknya nanggap dalange Pak Yoyok penontonnya sakmenten iki seneng sangat wis jelas Pak niki Pak. Nggih. Tahun ngarep nggih jenengan melih niki Pak. Kowe apa wakile panitia kok iso aku neh ora? Wis tak ramal kok Pak wisan Pak. Wah, kaya madeg dadi dukun. Pak Suradi piye mau sakwise gandrung karo Mbak Tutik? Lah napa melih Pak Suradi niku kali Mbak Tutik wis jelas gandrung Pak. Kok jelas gandrung? Ya mesti Pak, lah wong Mbak Tutik kaya ngono polahe kok Pak. Sopo sing ora gandrung? Pola iki pola apik apa pola elek? Pripun nggih Pak, nek diandani iki apik iki ya apik, nek diandani elek iki ya wis ora umure. Iya. Ning semangate sing kudu kok contoh ngono kuwi. Awakmu sok yen sak umur Mbak Tutik ngene umur 23 ngono ya kudu ngono kuwi. Masa Mbak Tutik 63 tahun, Pak. Telu kuwi asine. Mula rek maneh disemir asine apa ora disemiri putih Putih, kabeh Pak. asine. Heeh ngono kuwi. Tapi hebat loh Pak, 63 tahun tapi masih energik ya hebat. Iya. Ayo ngono wis menepos deh ya. Ayo nggih. Donga untuk warga masyarakat Bulusan pripun? Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya sehat nggih Pak Bu. Kathah rezekinipun. Jenengan nggih dongak-dongakne kula, mugi-mugi kula nggih ndang antuk jodoh nggih Pak Bu nggih. Wong ki yen suarane apik dadi waranggana dasare ayu kaya sampeyan ora perlu donga, no cepet lek entuk jodoh sampeyan lek gelem lho kuwi. Lah randang Pokoke Luna Maya rabi 41 tahun. Ayo. ya aja to Pak, Pak masa 41 tahun rabi ya ya mesakne aku Pak, Pak. Nggih Ya, kuyo to. Muga-muga ya ndang entuk jodoh sing cocok karo idamamu, sing bener-bener setia dan mampu dan mau dengan terbuka menerima kaya apa to bojone sinden. Nah kaya ngono kuwi. Nggih. Gandeng kene iki kelurahane jenenge Bulusan. Bulusan. Nah, kowe lek sinden cerdas, sinden pinter ya to. Apakah penjabaran dari suku kata yang ada 3 Bulusan? Pak. Bu kuwi apa? Pak aku gak siap-siap loh Pak jenengane loh. Ngono kuwi diomongi sadurunge to Pak. Loh, saiki iki dituntut sing jenenge seniman seniwati kudu siap, tepat, akurat dan cepat. Aja mengandalkan setelan. Ya kudu bisa berpikir dengan jernih, dengan cepat ngono kuwi. Ya wis Pak. Bulusan. Bu niku saking tembung butuh Pak. Tegese masyarakat satu dan yang lain itu saling membutuhkan. Nek masyarakat satu dan lain saling membutuhkan, terciptalah kerukunan, kedamaian, gotong royong satu sama lain. Ndadekake warga Bulusan niku ayem tentrem, Pak. Wah iya, walaupun spontan yang luar biasa. Tepuk tangan untuk bir kita para lenggah. Jos, ya ngono kuwi kuduan. Lu Lu niku tegese lugas, Pak. Lugas niku berarti perangkat desa, bukades gitu, Pak. Bulurah. Bulurah niku lugas, jujur, adil terhadap masyarakat. Mula dipilih masyarakat Bulusan. Nggih, bener. Terakhir San. Santi Mulya Musur. Santai. Santai, tegese penonton ten mriki mirsani pagelaran Pak Ayok niku dengan santai. Santai niku artinya seneng bungah atine nggih to Pak. Mirsani pagelaran wayang kulit ingkang isine tontonan lan tuntunan. Bulusan kuwi kecamatane Tembalang. Wah, kudu iso ora. Ya, kowe nganti elek tak kepruk kowe ora ngisi-ngisini. Teman. Temok karo dikebuk aja ngono kuwi ora. Dikebuk. Aslinya teman. Teman niku artinya perangkat dari kelurahan dan warga niku menjadi teman, menjadi keluarga. Tegese mboten enten sing dibeda-bedake, semua rata adil ngoten, Pak. Top, Marco top. Ba. Ya tunggale tem mau ba iki kaya.
bahagia. Semoga setelah ditanggap ke wayang Pak Dalang Cahyoku tadi ayam tentrem nggih Pak Bu nggih. Nggih. Iya. Keri dhewe lang. Ayo. Apa Pak? Lang. Lang, aduh, langnya apa Pak? Lang. Siji. Langsung mawon Pak sawerane Pak kesuwen. Apik, ya ngono kuwi. Sing jenis sinden saiki ora mung pinter nembang nih ya kudu cerdas, kreatif, bisa berinteraksi dengan para penonton kaya sampean ngono kuwi Bir. Jos ngono kuwi. Wani ora makili Bu Kesi Pangkur Semarangan. Nyawer ya Pak tapi. Nyawer kur nyawer gampang. Malah iki kabeh peparing saka iki engko tak caosne jenengan kabeh. Tenan? Kok panitia iki lho. Coba sik aku tak maca surate sik Pak. Iya to. Sugeng dalu badhe nyuwun lagu Pangkur Semarangan Mawar Kuning saking panitia warga RW 2. Nggih Pak Bu, RW 2. Wonten saweran 500.000. Niki Pak, sawerane 500.000. Nggih ta Pak Bu 500.000 nggih. 100 Bir. 500.000 Pak, itu tulisannya 500.000 masa aku ngapusi. Mbok picek 100 Bir. Kok iso 500 aja gawe-gawe. Lho Pak jenengan niku lho Pak niku lho warga RW 2 500.000. Masa Allah ki merung tak senggol tak buka yo lagi ki anane yo 100. 500 Pak tulisannya 500. Kowe ngengkel 500. 500. Nun sewu dumateng masyarakat RW 2 gandeng niki mung 100 mang tambahi 400 Pak niki Pak. Ah iya. Wong kene entuk ger semono ngarani 500 kuwi jane sinden apa mindring ora. Tiwas jenengan cetil tulisannya 500.000 diwehi 100. Ya ora, karingko kualitas suarane piye sik mergo Pangkur Semarangan iki angel. Ngono kuwi. Engko lek pancen lekmu nembang Pangkur Semarangan apik tenan, tunai 500.000 nggih sampean. Tenan lho Pak. Ya ning ya gajimu sesuk-esuk tak potong 500. Lho ngono kuwi lho Pak Bu. Oh ngawut ya ora. Iya. Piye rumasamu? Jajal sik kaya apa Pangkur Semarangan nggih. Ben enek regenerasi. Ojo kok angger Pangkur Semarangan Bu Kesi terus ojo nganti. Lho Pak, lek kula sudah dinobatkan menjadi Ratu Gubuk Asmara lho Pak. Lah sing nobatne awakmu dhewe kok enek ora ayo. Ayo coba aku pengen nyimak, ganti simak arep yayi kene ayo. Mingkar mingkur rengu Kowe ngono njaluk 100. Loh, margi to, Pak? Kowe ora tau anu to nyimak pangkur to. Karnan mardi siwi kowe kok margi lho. Oh alah ora. Bola-bali sinden horor ora senengane. Goda-goda temau lho Pak Mari, Pak. Kok iso teteke gek buanter margi ngono ayo. Ngono karo begagah pisan ayo. Senengane. Baleni sik, ayo. Pak aja dipotong to Pak, Pak. Ora tak potong sing motong iki sapa ora. Iki lho penontonnya. Ayo. Baleni nek. Kerenan mar Sik hop iki tak cek sik iki semene iki sing apik dhewe sing entuk 100. Lah kok licet Pak aku sing kata awal nembak. Basa licet iki apa? Kedirine gorene licet ora iki. Dicek sik saka sumbere sik Bu Kesi sik. Tak cek siji-siji selain Bu Kesi sing apik dhewe yang berhak menerima 100.000. Nah. Wis ngono aturane gelem ya ngono ora gelem ya wis. Ayo. Bu Kesi yo.
Nah, niki sing menilai penonton nggih. Ning Bu Kesi mboten sah delokne dinilai lho nggih. Sinden Jiro Lupat 5 niki mawon. Selanjutnya nyobi Nduk Winong. Ayo kowe ponakane Bu Kesi, aja ngisin-ngisini. Lek nganti ra iso kaya ngono, tak ambung dhewe malah nggih. Ayo. Apa? Padane aku ngutut kok piye tak ora. Ora entuki ponakanmu dhewe lho. Ayo. Aja iki ponakane ae dhewe, aja mbok jarake ngono. Ayo. Aku mah tak sunati lho sampean. Ponakan butuh-butuh ayo. Salahe dipepetne aku terus. Susu ya ingin aku ayo. Ayo nang, ayo nang, guyon nang, ayo nang. Ayo. Ayo. Ayo nang. Nggih pijakan nilaine bir kita mah tak gawe 80 ngono ya Bir ya. Nggih pijakan. Niki pinten Pak? Di atasnya apa di bawahnya? Winong niki. Hah? Atas napa bawah? Atas. 90? Setuju? Nggih 90 wis kalah sik wis. Sik. Urung rampung aja mleleng sik nong. Iki urung Mbak Dian iki ora. Iki suarane iso vibrator, anu vibrasi ayo. Vibrasi. Ayo. Ayan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Al-Fatihah, ayo. Pinten Pak? 100. Pinten Pak? 95. 95 berarti wi kalah we. Kalah we. Ayo iki gugur iki loro iki. Selanjutnya Mbak Sundari, Mbak Lia. Ayo iki. Ya. Ayo iki 95 90 80 ayo. Ayo. Mbak Lia. Pinten Pak? 100? Sik ngene 98 nggih. Wah ngengkel 100 sing lemu wae. Nggih 98. Ha nggih mergo iki ana sing luwih neh. Mbak Tuti, ayo iki. Ayo. Mbak Tuti. Ayo. Ayo Tik. Ayo. Bawa kaya apa? Ayo. Sabar dulu nggih, sabar. Yang mau membeli nilai saya sabar dulu, sabar nggih. Sabar dulu. Untuk menanti pemenang itu mesti di belakang. Lakoni carry menangi. Tenang dulu Bir. Aku sainganmu. Tenang dulu. Wong dhewe sing ra tenang iki. Tenang dulu nggih, tenang nggih. Mas Dar. Jangan berlari Mas Dar. Tadi sudah saya bayar rokok loh kamu. Ayo Mas Dar. Ji, Rok, lu. Pak Nardi, berarti gandrung Pak Nardi suara aku melorot. Nggih. Urung. Belum. Tenang dulu. Biasanya orang ngosek-ngosek wong nek pinter ki ra ngetokne kepinterane. Tenang nggih. Pendukung saya tenang nggih. Aman Mas, aman. Ya, aman. Semua aman ya. Iya. Nilai tertinggi sih Mbak Lia lagi mau. Ayo. Ungkulono Ti, ayo Ti. Ji. Pun betul sah dinilai, sing nilai kopi Mbak. Sebentar Pak, saya belum menyerah. Sebar. Oh iya wes. Pisan kas, bari kidus lho. Tenang. Bari pisan lho ya. Tenang. Ayo, karo pisan. Saya Ayo. jangan didiskualifikasi dulu. Diskualifikasi ora, ayo. Saya dengan dikolokasi dulu. Tenang. Hah? Mas Dar. Ayo.
Wis, hop nonton. Wis. Tenang dulu. Ayo Mas tenang ya. Ayo, kaya ngono. Yang menilai bukan penonton namun dalangnya sendiri dan ini tidak bisa diganggu gugat. Nilai untuk Mbak Tuti adalah min 50. Pemenangnya adalah Mbak Lia Sundari. Kono, ayo. Mbak Lia, kono. Tepuk tangan untuk Mbak Lia Sundari. Kono kuwi. Ya. Iki sinden idol yang ini iki ora. Mbak Tuti ya sini lah. Makasih. Sami-sami, nggih sami-sami. Mbak Tuti ini Pak, min 50 ada anunya loh, sawernya loh. Apa? Biasanya idol ini kok kan yang tidak terpilih kan dapat, ini juga harus dapat. Dapat. Yang kalah siji ya loh, masa ya teman-teman dalang sugih ganteng kondang. Wong siji ya lo rasa bayar sing kalah yo dibayar Pak Yoyo. Kowe tetep tak kei, ning ora duit, tak tambahi. Sesuk ngusungi debok karo njot ya. Ayo. Lah bangetan ya. Ben. Pun tenang Pak, tenang. Mesakne bojoku nganti kepoyo-poyo lho, ora ayo. Angger krungu suaramu dhek guyu, ceri. Ayo. Ya Bir, terus ya Bir. Sinubasinu karta mreketarta pakertine ngelmu Iki lho sing komen nang YouTube iki, wah Mbak Tuti kacau. Tuti ngono nyinden iki lho Ti. Ayo. Terus iki sugih waras iki Mbak Tuti jian ngono karo sirahe mubeng terus. Ayo. Sebentar Pak Yoyo. Apa? Sebentar. Ini tadi ada yang komen. Piye? Katanya apa Mbak Tuti itu salah satu juara sinden idol gitu. Heeh. Idol gitu. Sebenarnya saya juga mau ikut Pak tahun depan. Syukur tadi. Iya. tahun iki wong sesuk Karena saat ini saya masih repot, nggak sempat daftar. repotnya apa sampean? Yo repot ngalor ngidul golek mangsa. Karo Mbak. Iya, amin. Nih. Kang tum Yen apa-apa nular. Ora mau nggen swara nggen cengkok, ngantuk iso nular tekan dalang ngene saiki. Ayo. Kangger sitoke mripate abang sitoke wah. Ayo. Ayo. Agak terus sembah nuwun mawar kuning wis katur. Ya karo nembang karo ndongake piyaying bulusan. Mawar kuning, mawar adalah bunga yang indah dan harum. Kuning adalah emas. Semoga dengan tasakuran warga masyarakat Bulusan tetap harum dan indah selalu menuju zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Yo genti genduk winong Nawangsih. Yo tanjake iki ya. Arum Bali. Yo ngormati Nimas Ayu Winong Nawangsih mitin saking Tulungagung. Yo. Elah. Luar biasa. Data kok uncalne barang celenge nyapo ora. Oh iya. Terima kasih, adus keringet tenan. Pokoke bengi iki sing adus keringet iki siji Winong, loro Pak Suradi. Iya. Menika ugi dipun simak kalian Bapak Haji Hanafi Demak ingkang insyaallah benjang bulan Juli tanggal gangsal kepareng nimbali kula sak kanca malih sing daleme kaya keraton kaya pendapane gedhe kae. Ana sekolahane ana masjide sing luar biasa. Malah panjenenganipun kepareng-paring dawuh bilih dalemipun niku nggih
cerak kalian daerah Bulusan mriki. Iya, biyen nate wayangan ning Banyumanik Pak Hanafi. Sembah nuwun Pak. Nggih. Sugeng laras mugi-mugi saged kinarya panglipuring penggalih. Ya, ndomono. Waton sowan ning Bulusan sing dikersake karo panitia mesti Banjaran. Yen 2 taun kepungkur ki Banjaran Karno saiki Gondomono. Ya. Mula men ora engko suk-sukan nggen mburi mbacutne gelar crita perkara gojek nggon goro-goro meneh ya, Mak. Ya. Magita-gita nyuwun marang purbane Kang Kawasa muga-muga Bulusan tetep jaya salaminya. Amin. Oh. Hanenggih putra Prabu Gondobayu kalian Ratu Dewi Trilaksmi ingkang samangke wis katon walagang katon dewasa nenggih Raden Gondomana kinarya ngupaya baya satriya sapa ingkang trep mongko dadi jodhone Mbak Yunira sang Gondomana nenggih Dewi Gondomati. Sang Gondomana anggelar sayembara perang Tadi Channel ngantos tancep kayon request gending simpang Limaria leres anak kula wau kang leres menika mara kangen mboten mari kangen padhalang terusne anake deh wah iya nggih wis makasih Mas Sablon ya atur ki apa sih sambung wanci dalu karyane Mbah Sukron sing biyen Mbah Sukron ya nate ngasta ana laladan Bulusan kene sarengan kalih Bapak Joko Warsita biyen. Nggih. Panjenengane ya kepareng titip salam ora iso tindak mergo sik ning Balikpapan Pak Joko Warsita. Ngono kuwi nggih. Sing nembang sapa? Coba tak nyuwun Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ayo mumpung iki bengi iki panjenengan dadi bintange. Ayo nggih. Lek sak bawane malah lebih jos iki. Ya Tik, langsung berdiri ya Tik. Iki dipundhut karo panitia. Tuti arep nembang ketoke Birgita kaya kena virus langsungan ae. Wah, Kang Wahim. Niku kan saingan saya. Saingan ya? Nggih, nggih. Tapi saingan sehat ya Bir ya. Iya. Saingan bab apa? Mboten Pak, kita saling sharing. Saniki kan sinden Madangkaran niku kan kompak dalam segala hal ngoten. Saling mengingatkan, terus memberi masukan-masukan, terus nggawe acara-acara sendiri ngoten niku. Jadi kan kita tuh semakin kompak dan enak untuk berinteraksi gitu loh Pak Yoyo. Ya betul ning aku meling supirmu jeneng Mas Supra aja kok jaraki bojone nesu ora. Lapor karo aku. Kajenge Pak Dalang lagi nyupir sinden kula tak dolan dhewe. Aduh cilaka ya. Lah, itu belum seberapa loh. Hah? Itu belum seberapa loh. Lah iya aku mulo ngelekke ngono lho ora. Ya kan itu kan buat hiburan di jalan enggak apa-apa daripada capek toh Pak Yoyo. Gitu loh. Pancen ya Mas Supra asline santri, bareng kumpul karo Tuti kaya digudo setan ya Mas ya.